gandeng kali pertama, enggak sembarang hati seseorang bisa menerima, bahkan mengatakan mantap. Aku yakin, saya yakin hati sampean mengatakan bahwasanya iki bobot dan mantep, karena ada cantolan hidayah. Sebab kalau tidak ada hidayah dari Allah sing dicantol ning ati sampean, gak akan mungkin sampean bisa menerima. Sebab masyotah tiap hari tiap saat saya bertausiah, manakala tidak disertai Allah hidayah dalam hati kita masing-masing, sebagai samiin gak akan pernah percaya. Apalagi mengatakan mantap, cuman saja belum bisa. Pun sakniki kula tak ngomong proses dhisik, persyaratan orang itu bisa sampai pada Allah. Tadi sudah saya katakan sebetulnya. Ada dasar tauhid, ada pengembangan tauhid. Ibarat kita mau bikin rumah ada pondasi. Apa pondasinya tauhid? Di situ kita harus mengenal pengajian bab rukun Islam dari sisi hakikat, bab rukun iman dari sisi hakikat, bab sifat-sifat Allah dari sisi hakikat. Biasanya itu miturut sistem wasilun, sistem berangkat nuju nang Allah yang disebut wasilun, ada yang seperti ini. Ibaratnya Pak, saya punya HP saya itu sudah saya kasih baterai penuh, tapi mati, alias rusak. Hati kita Pak, aslinya mati. Ketika saat hati itu diparani ambek nafsu, ditui mata dunia, akhirnya kita bercinta dengan dunia, disebut hubud dunia, itu disebut hati yang mati. HP mati. Saya bisa menginginkan HP yang hidup, otomatis saya harus mendandani memperbaiki HP yang rusak tadi. Tentunya itu akan bisa terjadi manakala saya harus mengerti tentang ilmu elektro, khususnya yang bahas masalah HP. Alatnya gak podo, gak sama dengan televisi, karena HP komponennya itu lebih kecil. Wis katakanlah ilmu sudah paham, alatnya sudah lengkap, saya kerjakan. Gak mungkin saya mengerjakan di luar tata tertib petunjuk ilmu, gak mungkin. Ilmunya ngomong min plus, ya. Yang min itu gak ono setrume, yang plus ono setrume. Cara kabel menyambungkan harus sesuai. Ilmunya kasih petunjuk seperti itu. Nggak mungkin saya menyoder kabel itu plus saya letakkan min saya letakkan plus. Mungkin di apa? Di diode atau opo tah kuno elko-nya. Saya keliru. Nyun sewu. Di dalam ilmu memberikan petunjuk, min ya ketemu ana min, plus ya plus, kecuali engko nek umpama kok seri. Lah, berhubung saya punya ilmu mumpuni, alatnya jelas, nyala enggak HP? Nyala, Pak. Semua pun kalau periksa, oh iki open garakno putus kabel iki, mereka gak ana aliran listrik, ketemu. Lah, kula maneh sing kedua enggak ana ngelmune.
Apa sirek iki? Ya apa? Tak banting. Meksa umpama tak soderi, aku yakin bukan gambar yang keluar, tetapi beluk sing keluar. Aku yakin karena tidak berdasarkan petunjuk ilmu. Kita dikasih Allah bimbingan tauhid mulai dasar. Itu mestinya kita terima dulu. Setelah dasar baru pengembangan. Terserah pengembangannya itu lewat kitab apa? Sarhul Hikam boleh, ya, Jami Usul Aulia boleh, Sirul Asrar kitab karangane Syekh Abdul Qadir Jalani monggo, atau kitab-kitab yang lain yang kesemuanya ini dimasukkan jadi satu, namanya Al-Qur'anul Qadim. Kitab yang tanpa dinulis tapi bisa diwaca. Kemeng nek ndak sampean entukno iku. Ga ono tulisane kok iso diwa. Wis. Makane harus dengan hati. Makane Allah mengatakan Al-Qur'anul Qadim itu tertuang dalam hati seorang yang sudah fitrah dari perkara-perkara selain Allah. Muncul sendiri. Artinya kalau selama hati kita masih ada kotorannya itu, nggak kira Allah mempunyai hak terhadap kita untuk muncul Al-Qur'anul Qadim. Diisyarahno ning Quran, selama kamu mengandung hadas kecil dan besar, haram nyembok Quran, haram Pak. Jangankan hadas besar, hadas kecil aja nggak punya wudhu, dosa mboten? Nggak boleh, harus fitrah. Al-Qur'anul Qadim akan muncul dalam hati panjenengan dengan sendirinya. Berarti jenengan ada hak. Kalau dalam hati sudah bebas dari hadas cilik ambek hadas gede. Hakikate ngoten lho, bukan wudu banyu ambek adus banyu senes. Ana wudu tanpa banyu, ana adus tanpa banyu. Banyu ini namanya ma'ul haya. Air kehidupan, yaitu disebut syariate air zam-zam. Jane gak adong nggone ide. Wis niku nek dikembangno. Jadi pertanyaan pertama tadi, lados pundi amri jenengan iki manggampil. Ngapunten Pak, nek menurut prosedur koyok ngoten wau, tapi tidak semua orang ngaji mek loro iku iso dong. Aku yakin dulunya jenengan pernah mendengarkan entah secara kejawen, entah secara bahasa apa, aku yakin teng mriku. Singgo hati sampean iku sadar diri. Allah meletakkan hidayahnya. Lah terus sakniki ben gak kesuwen sampean ya. Wis kabeh tak tanggungi, cukup jenengan kuwi fattabi'uni. Aktivitas opo ae dohir, sertakan hatimu mengumandangkan zikir. Dalam Al-Quran Allah dawuh zikron kathiron, zikiro sauke-uke tanpa ono wilangane. Jelas nggih? Wis. Kula iku umur wis tuwek, kate memahami ngeten wis gak paham. Ya napa? Ya wis langsung ae tak wene dalan Majet Tubun sampean wis. Ya ta. Lah penak wis. Aktivitas dohir apa wae ya tanpa kecuali sampean. Melaku syariate yo yo, dohiri njabane salat yo yo. Sing penting sirul asrar iku keco ono. Faqadistam sakam bil urwatil wuthqa lam fisomalaha. Wong nek wis gecokan taline Allah gak iso rutuh, Pak. Gak iso rutuh. Wis mumpung sasi Rejeb. Berarti mengke bakdo Rejeb wis gak Gus ya. Lho tak tutuk ndasemu ngono. Ya gak kira sampean niku ninggalno gak kira, Pak. Aku yakin semakin sampean berjalan ke arah ke barat, maka semakin jauh arah timur yang panjenengan tinggalkan.
Artinya semakin hati sampean bercinta pada Allah, wallahi semakin jauh hati sampean terhadap selain Allah. Ayo teng mriku. Carane yo napa? Ya kae mang lho wis, gak kesawen wis. Penak. Engko ditiru sing ono njaba iki engko. Wis. Sistem wasilun niku ya pendidikan ngeten, Pak. Pendidikan ngeten iki ngelmu-ngelmu. Tapi Majedubun kok dadine gak muncul sifat papat. Tableke gak metu kok akhire. Lah berhubung jenengan iku ketatrapanku amfusakum wa ahlikum naro, wis ngelmu sak mlaku-mlakune, sing penting lakune ati lewat zikir iku digenjot. Lah ngaten nggih. Nggih. Selanjutnya semua sebagai latihan itu Allah biar enggak muncul dua. Berarti enggak usah doa ya. Ngeten Pak ya. Ngeten. Kula mboten langsung the point. Mengke sing njaba jenggote kobong kok. Ngeten Pak. Ud'uni astajib lakum. Njaluk sira kabeh ing ingsun. Yen awakmu teman-teman gelem njaluk ning ingsun fastajib, mongko tak sembadani. Ud'uni fastajib lakum. Iki gak patek dibongkar ayat ini. Sing pokoke njaluk, ya Allah. Sapa pangeranmu? Allah. Pangeranmu Allah. Pangeranmu Sang Hyang Widi. Wis macem-macem. Ya Allah. Wis terserah jeneng kok niku. Gak usah sampai niku nyalahno sing ya Allah lho ya. Macem iku jeneng, sing penting iku sing duwe jeneng. Ya, wis monggo sembah parang wis. Kadang-kadang kita, ya gak kadang-kadang sih, kita dulu waktu di syariat tok, ati gak mungkin iso hudur. Gak mungkin. Hudur iku apa? Ati nyawang Allah. Ati mesti arep-arep tekoni apa sing dijaluk iku pasti, Pak. Ya Allah, ndang sampean ijabah terus sampean ngijabahi. Lah ngoten nggih. Hatiku mesti menghadap terhadap makhluk yang berupa perkara yang saya minta. Itu pasti. Sampai ada yang mengatakan kalau kamu minta pertama belum dikasih, minta terus. Tak ilingno yo ambean yo. Nyun sewu. Dari sudut pandang hakikat tidak syariat, Gusti Allah grisin. Ngerti grisin nggih? Ngerti grisin nggih? Apa sih? Ha, nggih niku. Misale. Sampeyan di anak loro, sitok mau weneng gak dikei. Wis matur suwun. Mau weneng ae. Sitok ngacau Mas, Pak. Nek warung jawaluk. Durung diwenehi ana nggone omah jawaluk maneh. Ning kantor pandi ngono jawaluk. Kira-kira sampeyan sebagai wong tua ya apa? Nek diwenehi tetep diwenehi. Tapi beda ambek tatkalane ngekei anak yang pertama tadi. Diwenehi tetep tapi bebarengan ati niki gak enak. Lho nggih, Pak. Wis ngeten mawon, sampeyan nang embong ya. Nang embong perapatan kan mesti ana wong njaluk ngeten ya. Ana wong nggih perapatan yo gak njaluk, sampean wenehi. Dasari. Ana wong njaluk bahkan yo meksa barang. Terus sampean kei padha-padha 2000 nih, ikhlas ndi sampean? Misale hik dompet sampean niku ana ewonan, ana puluhan, ana 5000-an, ana eketan, ana atusan. Sing sampean joko iku atusan apa ewonan? Jelas ewonan. Merga sing dijaluk, merga njaluk. Meksa. Coba sing gak dijaluk, sing gak njaluk mau weneng. Hati sampean niku mesti didorong rahmat.
Lho niki wae lho kula praktekne. Kula niki maghrib isya jamak takdim. Ning nggone Klakah ya. Nang ndi? Ndi Klakah iku? Klakah. Kula niki salat maghrib tak jamak takdim. Ambek isya kosor. Sing isya tak kosor. Mantun salat niku ana ustad mulangi ngaji arek cilik-cilik. Tajwid. Lho. Jas niki wonten sangune. Iki contoh mawon ya. Ning kuno ana gerakan sangka Allah. Kekno kae. Umpama ansal tak hitung jumlahe 550.000. Jumlahe 550.000. Kekno ustad kae. Tak gemehno. Kaget. Bingung ustate. Ora kenal. Mboten kenal kula nggih. Kuno ya ora kenal kula. Lah, kok Gusti Allah ngedekna nang ati wehno kae dhuwit nang ngene ustad mulang ngaji tajwid kae. Lah, niku kan lebet jas mriki to. Jase ana mobil, kula salate nggih kaosan niki, kaosan oblong niki. Lah, delalah ning kono bar salam wis terus kok ya Gusti Allah juku dompet apa jenenge? Amplopmu nak nggone jas iku kekno kae. Lha wis. Dasar gak njaluk. Mesti jenengan ikhlas. Ngerti kalau diperintah Allah gak mungkin sampean gak los. Gak mungkin. Mesti los. Coba kalau karena nafsu. Hitung-hitung Pak. Sumpah hitung-hitung. Karena ganjaran. Nek kana ganjaran iki gak nglako. Mangkane nafsu niku mboten nggodha lewat perkara maksiat tok. Nafsu ku yang nggodha perkara taat. Contoh salat 5 waktu niku lho Pak nggih. Nafsu kei semangat. Nek gak krana wong, krana ganjaran. Krana kewajiban awakmu sok nek gak nglakoni neraka lho awakmu. Lho nafsu lho ngomong ngoten. Akhirnya jenengan iki gak krono lillahi ta'ala tapi krono tendensi pewehi Gusti Allah. Iki nek ngaji rada mlebet iku ngoten Pak. Nek ngaji ndek-ndekan ya kabeh ya krono ganjaran. Ya aja dilokno Pak. Bae sing ngelokno iki Gusti Allah. Sampai sampai aku gak punya hak untuk menghina. Ya, jadi teng mriku berdoa niku oleh dan tidak melihat posisi jenengan. Kalau posisi sampean iku bisa hudur, maka enggak apa-apa. Kalau enggak hudur, iki sudah dadi musyrik. Makane diseneni nek cara pandangan hakikat. Wis jelas ayate, ud'uni jalu osira ni ing ingsun. Ingsun Allah lho Pak niku nggih. Manakala kau bisa betul-betul minta terhadapku ingsun Allah, berarti kudu makrifat. Yo fastajib, mongko tak ijabahi. Tak simpulno oleh sampean doa nek sampean makrifat pada Allah atau jenengan khudur doane, monggo. Nek mboten mesti jenengan iki ngecemes terus. Akhirnya Gusti Allah grisien. Wis sampean iki kupingmu apa anakku iku njawaluk tok. Dikeki 50.000. Lah kok 50.000 Pak? Gawe tuku apa iki mbako ah. Kula niki kepingin tuku HP. Dibanting duit 50 mang. Kira-kira ya apa sampean? Sebagai wong tua. Coba yuga sampean sing mau weneng wis gak njaluk diwene ya diterima, yus matur suwun diwene gak tau nyacat. Aku yakin rahmat sampean, rohim sampean mesti ngelober nangane yuga sing kaya ngoten. Dikongkon ya gak tau bantah. Mangkane ana istilah ngabdi, ana istilah mereman. Nek mereman mesti ana hitung-hitungan. Nggih mboten? Nek ngabdi mboten enten. Tendensi apapun tidak ada. Jenengan ngabdi nang ngene Mbah Yai. Mbah Yai kula ngabdi wis sak kersa sampean dikongkon nang sawah, Pak. Dikongkon lapo-lapo sawah. Ora pengen dibayar.
Estu nek namine ngabdi mboten ping bayar. Dikai dahar matur suwun. Iso ngaji melok ngaji matur suwun. Wong niate ngabdi lho, Pak. Niate ngabdi. Beda nek niate mereman. Gus, aku melok nang pondok mereman, Gus. Mesti ana hitung-hitungan, Pak. Jenenge mereman ya. Mereman. Bayarane sedina pira? Oh, 110. Deal dadi. Nek gak deal, gak dadi, Pak. Iku jenenge mereman. Makanya mereman dengan ngabdi tulung kudu dibedakno. Makanya syariat dengan hakikat pasti berbeda. Yang namanya Quran mesti ngabdi mboten fa'ala. Kan ngeten. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa budun ngabdi. Wa ma umiru illa budullaha mukhlishina lahuddin ngabdi.